Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangke dalu malam Selasa Legi ngaos kitab Arba'in Nawawi ten masjid. Ten riki kok nang masjid. Lali kula. Kleru. Kaya Senin Legi ya. Ralat. Mangke dalu malam Selasa Legi ngaos kitab Fathulillah. Dadi kitabe Fathulillah ten mriki ora ten masjid. Jam 8 tekan jam 9 sedaya kakung putri kula aturi tindak ngaji kitab Fathulillah. Pokoke ngaji ngono ae. Jam 8 tekan jam 9. Kitabe Fathulillah manggene ten mriki manggene. Mangke dalu. Pokoke anak bojo dijak. Sing duwe sing ora duwe rasa omong. Kok terus sing ora duwe lak sakarmu dudu urusanku kok. Wong ora duwe ya ora apa-apa dadak omong. Ana ora duwe. Seniku pokoke mangke dalu sedaya kasuwun tindak mriki. Jam 8 tekan jam 9 kondak. Kewengen lah wau dalu ngisi pengajian neng Gunung Sepikul apa ngendi kae Pandak kae. Mujadah dzikrul ghafilin lekas kula tengah 11 ya. Walah wis kabar-kabar aku dhewe aku mau ngaji tutup ngono. Tengah 11 lagi munggah kula niku. Jebul mujadah dzikrul ghafilin. Yes. Ora nek niku ming sing cilik, ming sing daerah mriku. Dede sing Bantul Barat dede. Nek sing Bantul Barat mengke Gus Misbah biasane. Niku sing cilik. Mriki kula jak mujadah ngono bubar maut-maut. Tur ya ora wajib iki le ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'alam yaghnau fiha ala inna samudan kafaru. Kita niku Rabbahum ala bu'dali samuda utawi samud. Ka'alam yaghnau kaya yen to ora padha isa njenggelek, ora isa netep sapa dheweke kabeh kaum Samud
fiha ing dalem omahe wingi rak fi diyarihim jasimin ing dalem omah-omahe do nyekungkung kena siksa niku ing dalem omahe do nyekungkung siksane ming sepele-sepele malaikat Israil bengok siksane iki ming malaikat Israil bengok lah ning sing bengok malaikat Israil lagi sound system nika nek keseran nika lho sing memang dayane sero jendela wae iso ya kaca jendela wae iso nek muni mok niku mung agi sound system lek iki malaikat Israil sih gek sing jenenge segara sak donya niki dilumpukke dadi siji disuntakke ning sirahe malaikat Israil iki mung kaya banyu sak tetes. Saking dene le malaikat gede banget gek donyane mung cilik. Donya sing cilik ngono dibengoki lah ya rampung kok ya. Kuwi donyane lho. Apa meneh wong-wongane iki. Donyane wis rampung sih ora ming der ora ngono wayar. Mula do nyekungkung. Sing gedhi-gedhi kae kok kintel wangun kae. Nyekungkung. Ka alam yahnau fiha kaya yen ta ora iso netepi utawa jumenengi ora iso nyumugi sapa kaum Samud fiha ing dalem omahe ae tegese ka annahum kaya sak temene utawi dheweke kabeh iku lam yukimu ora padha iso jumeneng utawa jumenengi sapa kaum Samud fi biladihim ing dalem kutha-kuthane dheweke kabeh utawa desane dheweke kabeh fa innahum mongko sak temene utawi dheweke kaum Samud iku soru padha dadi sapa dheweke kabeh dadi iku Ramadan dadi wedi wis hancur lebur ngantek ra iso netep ning nggon-nggone dhewe-dhewe dibungoki ana lindu karo bengokane malaikat Israil wah niku wis langsung do hancur dadi wedi remuk wah nek niki siksane wis gilani ngantek wong wis dadi wedi kok Ramadan remuk ala eling-eling Inna Samuda sak temene utawi kaum Samud iku kafaru padha kufur sapa kaum Samud robahum ing pangerane dheweke kabeh ala eling-eling budan adoh banget li Samuda kedue kaum Samud kaumi solihu hiya kaume Nabi Soleh adoh banget min rahmatillahi saking rahmate Gusti Allah ngerti ya ngantek kena siksa kaya keten niku sebabe kaum Samud niku do kufur marang pangerane kafaru rabbahum kufur sebab musababe sing digatekke niku sebabe men ra melu-melu kok nek ngantek melu kufur akhire ya ming 11-12 kaum Samud diajar dikeki siksa kita wani-wani kufur arep
apa ning dunyane ketoke do aman, kamangka ora ana sing iso langgeng ning donya, jatahe pindah ning kubur wis mulai tampa cicilan. Cicilan ki nek angsuran seneng. Ning dicicil siksa jenengan. Ana wingi nggih ana wong sing takon. Ha nek saiki nek mikir wong kafir ki luar negeri niku akeh banget, bisa dibilang mayoritas. Wong pancen nek dijumlah ning sak jagat gampangane. Iki Islam dibanding non-Islam. Islam ki dadi minoritas lho. Nek sak donya niku Islam ki paling titik. Sing non-Islam sing paling akeh niku nek sak jagat, maksude negara ngendi-endi tekan ngendi dijumlah ngono ya gedhe non-Islame kok ya. Lah kok dadi ora medun siksane ning alam donya. Kamangka negara kono bisa dikatakan negara kafir. Ning kok ora medun. Ana siji keterangan bahwa khusus umate Kanjeng Nabi niku ana keistimewaan saka Gusti Allah, wujude segala macam dosa dan maksiat iki siksane disrantekno utawa ditunda ning bar donya. Lah kamangka sing jenenge Kanjeng Nabi mulai dinobatkan, mulai diangkat dadi nabi. Iki Kanjeng Nabi pangkate pungkasane para nabi. Dadi terakhire nabi iki mung Kanjeng Nabi. Sehingga wong-wong sing urip sakbadane Kanjeng Nabi niku sakjane statuse umate Kanjeng Nabi. Arep padha ora gelem ngakoni kae tetep wong nabi terakhir Kanjeng Nabi kok. Lah bar niku kabeh dadi umate Kanjeng Nabi. Mbuh sing mukmin, mbuh sing kafir. Lah nek kafir niku berarti tek ora gelem iman marang Kanjeng Nabi. Ning statuse tetep umate Kanjeng Nabi kok ya. Statuse niku. Sapa wae sing urip bar Kanjeng Nabi niku jenenge umate Kanjeng Nabi. Karena pimpinan dunya terakhire Kanjeng Nabi, pimpinan dunya. Terakhire Kanjeng Nabi, mula bar Kanjeng Nabi niku kabeh umate Kanjeng Nabi najan ora gelem ngakoni, monggo kok ya. Kaya ning Indonesia sakniki-niki, iki ning Indonesia ngeten iki. Niki kabeh sing sakniki-niki, niki dadi rakyate Prabowo. Iku kabeh dadi rakyate Prabowo. Sebabe sing dadi presiden Prabowo senajan to akeh sing domo. Malah secara batin do ora ngakoni, mungkin beda partai ora tek jodoh, mungkin beda partai rada emoh. Ning tetep statuse tetep rakyate Prabowo. Wong sing dadi presiden Prabowo ngono kok ya. Lah iki kabeh umate Kanjeng Nabi, gek kamangka khusus ana keistimewaan. Wujude nek dosa maksiat khusus umate Kanjeng Nabi niku ditunda siksane ngantek engko pindah saka donya. Lah nek wis pindah ning donya ning alam kubur sak teruse lagi mulai tampa. Mula umate Kanjeng Nabi niku mbok maksiate kaya ngapa do santai kok nggih. Nang donya iki ora langsung dides ngono kok ya. Ya kadang kala ana pepeling-pepeling siji loro niku kersane Allah ning sok ming pepeling kaya demben kae si LA wong endi kae demben kae. Sing kobong entek-entekan kae. LA ta nek? Los Angeles ae ya. Hayo LA ki Los Angeles darani lemah bang. Wah tenang. Ruming rokok.
Nah nika ya sok ana pepeling sing kaya keten niku Jepang guru-guru ngerti-ngerti lindu plus tsunami gede banget. Ya kuwi mung pepeling-pepeling saja. Memang sok ngono kuwi ning kebijakane Gusti Allah sakarepe Allah. Ning tetep umate Kanjeng Nabi niku ana keistimewaan nek dosa maksiat siksane ditunda. Berarti jenengan rasah takon lah kae do kafir-kafir kok santai-santai. Sekarang statusnya tetap umatnya Kanjeng Nabi kok ya. Lah kok dadak ditunda diserantekno mbok menawa nyadar gek gelem do tobat, gek gelem do njaluk ngapura. Njaluk ngapura karo Gusti Allah, terus elek maksiat dosa niku dijoli. Jenengan ki cara kasarane ngijoli. Elekku tak gantine apik, dosaku tak ijolane ngibadah. Kek wilangane sesuk nek mati ki tetep titik dosa maksiate akeh ngamal saleh. Karena kabejane wong niku nek dihisab karo ditimbang akeh ngamal apike mbangane ngamal eleke. Makanya ditambeli niki rahmate Allah lho. Nggo umate Kanjeng Nabi niki rahmate Allah. Nek umate Kanjeng Nabi nglakoni apik, sitok niku berfungsi dua fungsi. Jadi memang multiguna. Ini amal sitok iki kena nggo mbusak eleke plus dadi celengan ngamal. Ya kena ngumbusak eleke karo sesuk bakal diganjar ngeten niku lho. Khusus umate Kanjeng Nabi niku kepenuk sih. Kaya salat jelas. Salat sak temandangan. Salat niku satu sisi kena ngumbusak dosa, sisi lain kena nggo nyadong ganjaran. Dadi sak salatan ki oleh manfaat loro. Sak sedekahan ya ngono kuwi. Sak keapian liyane ya ngono kuwi. Makane do seneng apik nggo nambeli elek-eleke jenengan kuwi. Rumangsane apik terus iya. Eleke we ra wilangan, eleke ra wayahan. Elek ra hitungan, elek ra wayahan. Wis. Ngono kok ya ora ndregil. Mbok ya ndregil titik. Bar elek iki tutup nganggo apik. Ibu-ibu iki nang omah ngono engko langsung ngomong gorengke ndok ora apa. Ngono. Ora ya ngono kuwi ra ya sip to. Nek arep sarapan tak gorengke ndok. Ya lek tawa ngono iki tak ombengi tahlil kok ya Teng. Dadi ra ya ana sari miro ndok. Makane sing wedok tawa gorengke ndok ora apa. Wamo kok juan ra tau-taune lho. Oh tiba-tiba tawa. Sing lanang ngantek mak prinding. Yo ora tau kok yo. Mak prinding. Kaya petuk demit tak mau. Ora tau-taune tawa. Akhirnya klarifikasi. Kok ndengaren Bu kowe tawa gorengke ndok. Aku ki mung pengen ngelongi dosaku. Ngelongi dosaku sing aku iso. Salah satu keapian sing iso tak lakoni sing kena nggo ngelongi dosaku esuk iki gorengke ndok kowe utawa gaweke lawuh madangmu. Dadi tak tawake men dosaku suda. Bul sing lanang iki ya pinter. Lah dosamu apa? Wah, lah repot iki. Nek kon nerangke dosane apa repot to ya. Wah, kaya kene takoni kaya ntrenteng kok. Iki sapole kok ya dosa iki werna-werna. Saka mripat, saka kuping, saka lesan. Wah, sak abrek-abrek. Ora sithik mbaka sithik kudu ndregil dibusak, kudu ndregil digogrokke.
Makane nalika nglakoni kaapian iki ikhlas, senenga, ngen-ngene niku iki kena nggo nglebur dosa, iki kena nggo mbusak dosa. Arepa bentuke rekoso niku ora usah dadak grenengan grundelan rasa. Tandangi. Lenerangke penak ning prakteke angel. Grundel iki wis dadi sandangane. Grundel gemremeng. Kadang kala ketemu bentuk ngamal sing saat itu ora sesuai karo karep. Ngamal itu ora sesuai karo karep, grundel iki biasa. Wong yo kene misalkan saya mengarep gletak dela. Wae saka tandang saya gletak dela, gletak yo meng lincak ming dekem santai ngono. Istirahat. Wong kula nerangke aku dhewe iki tak sak karepku. Dekem ya sak karepku, jengking ya sak karepku. Aku dhewe ora jenengan kok. Wah aku dekem. Mengkurep iki lho maksude. Ya meng nang lincak mengkurep terus uang ngene ganjel bantale penu kok. Ngono kuwi. Lah kok umine akon, ayo aku terno nyumbang. Ngeterke nyumbang iki apik. Iso dadi ngamal apik ning suasana karo kahanane iki ora sesuai kok ya. Dadi arep apik kae tetep memeng aku nek kuwi ketoke. Lah pisan kene iki jan ra tau-taune jejane ngeterke nyumbang ket biyen iki. Isin. Arep ngamal apik kae aku ki kuwi iki isin nek ngono kuwi iki. Gek engko nang kono kon melu tengok ndonga. Sajeke cara dibilang ra tau tenan jaku ngono kuwi iki. Aku trimo ngarit mbangane. Malah aman. Ya mbangane ngeterke nyumbang trimo ngarit lah kok terus wah ayo kene iki. Iki menggo perbandingan kok ya. Nggo perbandingan antarane penake ngeterke nyumbang karo rekasane ngarit tetep milih ngarit tau. Nah. Tak tuku wedhus aku. 300 cempe wangun kok. Kena nggo amping-amping ndak kon ngeterke nyumbang. Wis ora cetha tenan ha kene iki ora tau-taune ngono kuwi iki. Lah kok mah dadi tuduhanku itu mah ngrepoti aku. Wis njaluk dit aku, sing kon ngeterke aku. Nek karo ngono kuwi mbok tak menyang dhewe aku. Nek karo ngono wis ora cetha, ora tau ya sak jek-jeke ngeterke nyumbang. Nek pernah kae jan asline yakin kepepet ta. Kuneng ati gronjalan kae. Kuneng ati gronjalan arep nang kono ya manggak-manggakke kon mangan tape karo emping kae tetep. Ora pati osrek kang rasane nek ngono kuwi ya. Ya trimo golek ngamali ya. Ini nek baca tekan kono ya apa-apa tak icipi lah. Baca tekan lho ya. Aku kudu. Baca tekan kono lah wis piye. Nggo tombole wegah kuwi. Wegah ya tak gutuk-gutuk. Lah ya karepku ki men kono isin sih karepku. Gek sesuk ki ra ngejak ngono lho. Ora mulai nak ngono kuwi ya kowe iki ngisin-isinke. Mula ora usah ngejak, ora ngono. Ha iki ngejaki wegah tenan aku ngono kuwi iki. Ora kulino. Iki nek jenengan paham, senenga ngamal apik, sing ngamal apik niku kena nggo mbusak dosa. Gek ngamal apik niku rak mengke saranane werna-werna. Ana saranane awak.
Ngamal apik wujude tenaga. Ana saranane swara. Ngamal apik wujude nyuwara apik wong nyatane Kanjeng Nabi dawuh. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut. Nek ngaku iman marang Allah, ngaku iman marang dina akhir, ayo omonga sing apik. Nek ra iso omong apik, menengo. Berarti ra yo ngamal ki sarana omongan wis iso. Makane nek jenengan pengen ngamal kok ora kangelan, ra ragat, nyuwara sing apik. Nyuwara sing apik. Lho gampang nyuwara sing apik iki mung karek judule kok. Mung karek judule kahanan. Jak omong sing omah ya tanggapi suarane sing apik. Dijak omong tanggane mbuh judu mbuh ora, ayo tanggapi sing apik. Termasuk engko wakil omongan handphone kuwi. Nek nulis story iki sing apik-apik. Nulis story kok ora wangun. Kula iki tau maca storine sapa ya? Sapa ngono tulisan iki mbok ya nek omong ki cangkeme sing tertib ngono ya. Iki story apa kok ngene ya? Sapa ngono gak tau maca. Ngisore saya serem lho kuwi. Ngisore saya serem. Cocot kok ra iso diatur ngono kuwi. Wah, lah wis parah nek iki. Ning kudu wong ngaji kok kae. Kudu wong ngaji dadi kanca WA njaba kuwi mlebu story kok ngono kuwi. Kanca WA njaba mlebu storine. Wah, lah iki parah ya. Wes. Nek storine kanca-kanca ngaji iki mengkur sok cekak-cekak kae. Madang lur, ming ngono kuwi. Dadi sing dirembuki pokoke mbadhok kok ya nek kae iki. Subhanallah kok ming madang wae lho. Omong sing apik. Wong sarana ngamal iki iso lewat swara. Mula nek nyuwara sing apik-apik. Ana meneh sarana ngamal ki nganggo bondo. Ya sok nggo tenaga, sok nggo swara, sok nganggo bondo. Mula nek dibondoi cakno sing apik. Niki mungkin tetep oleh loro. Nggo busak elek karo nggo nyadong ganjaran. Wes niku penak buangan. Nek sing kakung-kakung ngono ora usah dikon wis mesti ngecakne bondo iki wis bakal apik, ora bakal ora apik. Boyo dasare mbut gawene pres-presan, angger bayaran langsung dijaluk sing wedok. Nah, dadi mesti apik kok ya wong langsung entek kok. Lek arep ora apik piye wong langsung cul. Langsung cul. Ora ngulungi ngono ya sing wedok nang meja kamar tamu kae karo nggawa sapu sing nggo ngeluti kae lho. Langsung ngene iki gek ra omong ulate peteng kae dhewe iki. Obat iki Betari Durga ya. Nah, akhirnya ya langsung nyah dilebu bayarane ngono ki elik kae. Mesti dulur. Mula nek sing lanang aman, nek nggon bondo aman. Ora ana hisab karena memang malaikat wis wegah hisab asli. Sing wedok nek nggon bondo niku. Niki mung karek praktek, muga-muga do diridani Allah. Do diparingi sangu nugraha sehat waras lahir batinipun. Muga-muga do adoh saka penyakit ingkang angel tambanipun, saged istiqomah ngaji ibadahipun, manfaat faedah dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.